Tegese piye, Mas? Sisi edang dindum sing rata, sing kono foto-foto, sing kene syutingan. Ayo. Yo Nur. Sik Nur. Nur. Kameraku mbuluk tak mbuluk kok gak anu kok buke ketoke wis. Ya. Ayo. Ayo baris kene sayang. Ya, waduh. Ki meng klambine ukuran pira, Bos? Ndi? Kok ora sedeng. Nganti betetet kok. Ki ora klambine sing keciliken. Ape? Wonge sing gegeden. Lho panggawe tre wong lanange nggone modot ya lumrah, Mas. Nggonmu modot to? Weh, Nggonmu modot ora? modot awake semono gedene ra modot terus piye kok. Ini pecah ki kok ngoco, ket mung aku sok guwon aku. Nih sini kocone gorene. Ngene. Iya kok. Kene to, ini to. Kok joget kang kocone ceblok. Ya, sini. Tak taruh situ loh, sini. Ya. Ojo kene dideki, Nduk. Ya, namanya siapa ini yang depan ini? Ndi to ra ini ki? Afifah. Heeh, rumahnya mana, Afifah? Mojodele. Kelas pinten, Nduk Cahayu? 1. Pengen dadi apa supaya gede? Dokter. Sing loro sapa? Kowe. Aduh. Aku iki kandhing wis loro-lorone ya iso. Wis pilek ra karo-karoan watuk kok. Sedot teh. Iya, Duh, Mas. Nggih. Waduh, masak mono ngentekno apa-apa. Sijine sapa sayang? Anggun. Lah Anggun kok musrah ngene. Anggun biasanya tenang lho, iki musrah kaya kekean. Sing iki. Dari mana rumahnya mana sayang? Banggan. Bonggol iki daerah ndi, Mas? Bonggol Tlatah. Oh, Tlatah. Iya. Bonggol. Ya, Bonggol Tlatah ya, Bonggol Tlatah. Ya, kelas berapa? 1. Ki pengen dadi dokter, kowe pengen dadi apa, Sok Ben? Pasien. Dokter. Kabeh pengen dadi dokter. Nuntik sapa? Nuntik sapa? Kowe. Aku mbok suntik. Nyapa aku mbok suntik? Nyuntik sapa? Bergalak. Nyuntik gak roh. Pokoknya bolongan suntik, Nduk. Heeh. Kene. Sing gedhe dhewe iki sapa ki? Alah. Lho untumu neng ndi? Ilang. Nah. Bapakmu tukang ya? Kok tahu? Kamu libur dibuatkan jendela. Namanya siapa sayang? Indri. Siapa? Gak krungu belas ngabas, Mas. Namamu siapa? Indri. Oh, Indli adang nulungan ci awoy otoli. Linem kuwi. Lho saya pelo kaya Indri gak iso. Lah mestine piye? Adang telung manci lawe botok teri. Oh, berhubung pelo dadine Otoli. Indli. Lah iya otoli. Rumahnya mana? Manci. Heeh, alawe. Oh sawit. Sawit. Napane Mbak Manten iki? Adik kandung? Syukur kowe. Indri. Syukur kowe. Iya kowe yo. Oleh ra bayaran kowe. Lho. Putrane Pak Siap yo. Iya kowe. Mbok Doni. Idoni. Mbok Doni untune dipangan yuyu yo. Sapa kowe? Ora oleh amplop. Amplop gua apa? Isine. Penting lah isine no kok. Ini kelas berapa kamu sayang? 2. Kelas 2. Ini nomor piro, Nduk? Nomor berapa? Oh, nomor 2. Putranya cuma 2 nggih. 2 atau 3? 2. Mbak Novi sama kamu. Ya, pengen dadi apa sampeyan gede? Ustazah. Bu, putranipun pengen dadi ustazah. Amin. Mondok ya, mondok. Awakmu jebolan pondok ta? Aku 3 tahun yang pondok Abu Diran. Abu Darin. Sing nyapu le Diran. Abu Darin ke 3 tahun pas corona kae. Alhamdulillah iso ngaji ya. Duh, sapa sing kondo? Lah terus? Bakal pentol Mas ning kono kok rumah sama. Kok 3 tahun ngaji ning kono kok. Heeh. 2 berarti ceweknya 2. Heeh. Sendang trok. Iya. Ora enek apitane. Pengen dadi ustazah. Pengen mondok nanti. Mondok nelir boyo apa nanti kono lho. Aja boyone tok lere ilang. Lah kuwi mangan iki jenenge Mas iki mangan. Kowe njuk lagu apa? Rungkat. Sabar nak, ini ya. Sing lanang rene urung tak takoki kok iki sing betetet lambene ra sedeng iki sapa ki? Semosak masik. Sapa jenenge Le? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Jemberi wong. Anakku kok atus le ndang atus e. Pepe nanya. Oh lah anak-anak. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Masa nanya?
Pipine cok kaya bakpo to ya bocah. Bocah kok gemes to. Pengen dadi apa sampeyan gede? Polisi. Polisi. Ya wes polisi tenan apa polisi tidur? Polisi tenang. Polisi tenan. Sijine sapa ki? Iki kok badhe cungkring sing iki. Sapa jenenge? Reza main di? Gak tak gowo. Gak gawa. Gak kamu nanya pisan. Kowe pengen dadi apa sampeyan? Wong. Wong. Ya ora ngarah kowe dadi pedet ya ora ngarah. Ayo lagune rungkat. Kowe yo lagu apa? Bojo loro. Bojo loro. Bojo loro perungkat monggo. Rong lagu nggih, misalku terus selesai, oke? Kono Ya. dobel lah. Jo, engko tak tak nyanyi iki dhewe. Oke. Semoga keluarga saking mojo delik kasun dari foto-foto nggih. Bareng-bareng AVS Soteng. Kok bar iki lagune Mbak E kalau jadi ditunggoni. Apa satu rata. Apa lagune? Cinta. Cinta terburu. Yo, hey. Kau mencintaimu. Ya. Rungkat sampun. Nah, ini nanti dibuat kalender 2023 nggih, halaman pertama nggih. Ayo yang belum turun sini. Sing wis salin sik apa? Yo Mas, Manggolo turun saya. Sampai turun yuk. Masuk rumah dulu. Ini jilbabnya dicoploti ya. Habis itu langsung korah-korah ya. Ya. Ayo, salah kukas ki mergo penyanyi ini badhe double. Ayo. Langsung joget Mas. Mahisa musik. Jujur saja ku tak mampu hilangkan wajahmu di hatiku meski malam mengganggu. Iso ngomong kok kacare nyanyi yo ngono kuwi lho. Nyanyi yo sing penak kaya kuwi lho, ya. Aku sadari aku cinta padamu. Ayo nyanyi, sing bener. Banyak boleh nyanyi ke sini. Di hatimu tapi rusak malah cintamu kok nyanyi apa toh Mas? Orang jalur iki. Ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Oh, meski ku bukan yang pertama di hatimu, tapi cintaku terbaik untukmu. Meski ku bukan bintang di langit, tapi cintaku yang terbaik. Cintaku yang terbaik, tapi cintaku yang terbaik. Terima Cinta kasih terbaik sudah. Mbaknya. Terima kasih. Matur nuwun. Master. Iki nyuwun pangapunten dumateng panjenengan bapa ingkang hamku gati sakeluarga. Nggih. Awit menika vokalisipun tasih wonten pakaryan ingkang badhe dipun ayahi. Leres. Ya engko nderek foto-foto ya tak iwangi nyanyi ra apa-apa. Wong awak dhewe kan yo ning kene. Ngesakno Mas Hedi dhewean rano konsen. Ya. Tapi ditutup sik acarane ya. Ngene Kang Yasman. Nggih, Mas. Pramila saderenge kondur ndedonga mring Gusti. Nggih. Mugi-mugi sak paripurnaning adicara pawiwahan prasaja menika Nggih. panjenenganipun bapa ingkang ngamku gati sakeluarga rezekine ora lokak
ning tambah kebak makmur sarwa kang tinandur gemah ripah loh jinawi panjang yuswa kathah rezeki amin pun sedaya panjang kuyung maturaken gungi panuwun tanpa upami periasipun Kang Yasman Ibunda Ira Tata Rias Diri Asmara Puri penganten foto lan syutinge AVS sound sisteme Hadi Sound System elektune Mahesa live streaminge Antok Kliwir Channel terus mantene Mbak Nopi karo Mas Slamet didongakno nggih muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah amin ing pungkasan ngatur kula Dimas Bagus Antok Kliwir kula Yasmane di nyuwun pamit kita kasih katiwasan alhamdulillahirabbil alamin usana sing kondur sugeng pinanggih malesan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lucu sing penting guyu matur nuwun lak kundi monggo keluarga saking Mbak Novi